Sing nomor telu nang jero pengajian ku opo kok istimewa soale sing teko iki kabeh karo pangeran diitung dadi walatin sholihin yad'ulah. Anak putu sing sholihin sholihat. Kulo gak trimo. Ha cik gampile. Lha yo gampang aja dadi anak putu sholihin sholihat. Sing ngarani angel yo sapa jarine. Ndukin sik ta jenenge putra wayah sholihin sholihat niku lak nggih putra wayah sing ndongakno wong tuane kirim ibadah ngeten-ngeten jare sapa? Jare sapa? Ono tak keterangan sing jenenge waladin sholihin niku sing ahli ibadah gak ono. Keterangane mok sitok tok ya daulah. Maksudnya apa? Anak putu sing gelem peka karo sing tuwek-tuwek. Gelem nutukno ngelestarekno tinggalan apike sing tuwek-tuwek yaiku anak putu sing sholihin sholihah. Diwulangi Quran, wayahe pengajian ditampilno Qurane, diwulangi ngaji, wayahe pengajian ditampilno ngajine, diwulangi ndonga, wayahe pengajian ditampilno ndongane. Nggih napa mboten? Nggih. Diwarisi acara pengajian anak putu ini kijek gelem ngelestarek no ngadak no maneh pengajian iki wis waladin sholihin yatu ulagus. Kecuali nek terus anak putu iku wis moro-moro tinggalane sing tuwek-tuwek dianggap kuno kabeh gak gelem ngelakoni pedot wis ganjarane sing tuwek-tuwek anak putu masih ahli ibadah gak kitung dadi waladin sholihin yatu ulah soale gak gelem ngeramut tinggalan api sing tuwek-tuwek sampean rungokno niku. Makanya aku mbak awakmu itu jadi orang yang enak ditinggali akeh karo sing tuwek-tuwek tur yang menyenangkan tahlilan ya oleh istiwasan ya oleh iya cek apa? Cek anak putu niki dilak diluk karo pangeran dihitung dadi waladin sholihin ya daulah lu ngerti ini jenengan tekotok temeriko senden tembok turu niku lu diganjar dadi waladin sholihin ya daulah mulai tekok meriki mbok balik dadi petenggik mana ya garo. Ngoten. Sing penting pas wayahe temriki niki longgo tok niku lho. Ampe entek-enteki rokok e kanca. Niku wis diitung dadi waladin sholihin ya daulah. Daniel sing bengok-bengok kaya kula ngeten niki masyaallah. Kula niki nutupno syarat-syarat ngajine guru kula terus bakati bapak kula. Kali perintahi guru terus acara niki perintahi para masyayikh. Papat kok. Nggih, aja iri, nek iri nggih sampean munggah. Si jajalan tak ru, nggak 10 menit lah gotong. Yo, oh, puhari ini, munggah tok niki pun kudu ndong, noto mental niku ping pindu, budal takak, dadak temri kisa disemak karo guru nih, sok ujian negara. Nggih, kulo niku natus ngerewelin niku sampai mencolot untuk panggung, dukure 1.5 meter, gara-gara yai kulo rawuh. Pun boten mikir, konten niku terus balik goblok mana soalnya guru ni teko. Ya Allah, nggih saestu, munggah niku paling mengerikan niku nek disemak karo guru ni. Ngeten, makanya ngeten niku sak jane kula nggih rodok fatihan, monggo-monggo ya Pak Yai Wakil Raja Kundur. Ini mboten kundur ya. Ampuk nggih santri niku nek atik ndongakno guru ni elek gak diterima karo pangeran temenan. Tambah manggon ngono. Lho nggih kula tetep mbak beras niku natos kepeksa soal diundang kali Yai Nasir. Awakmu kok sing anu nggih donga kula setunggal muga-muga Yai Samsudin mboten rawuh, muga-muga Yai Jamal mboten rawuh, rawuh karo. Padahal pun panitia niku menjamin mboten diundang. Ini mboten diundang. Estu Agus. Nggih, pun pokoke iki Yai Jamal Yai Wahdudin mboten soal berkatipun dikirim mriku. Dadak teko Allahu Akbar. Oleh kula ngejer ngeten iki. Lho, nggih santri niku mboten kenek dibujuki nek musuh yai ini. Ngejeri niku spontan. Ngejeri niku spontan. Nah, temangkan nggih kula mboten heran kok misale santri ini bapak ngoten niku terus bapak teko keplayu teko panggonan padahal sing bagian mau itu. Panitia ini dipisu-pisui teko HP. Apleki kon jarine. Ya aku sen rawuh jarine. Lho mboten kula undang teko-teko dhewe. Ya kuwi niku oleh menjaga mbrosot dari anak-anak. Gak wani bali. Kula ngeten iki jek rada-rada lumayan wani bali masuk sikil kula rada kotean. Mangkane kula ngadeg ngeten iki mboten krana gaya-gaya niku ngoten gocekan.
Cek gak ngeblak kok. Dadak diro ini gaya-gaya, mboten gaya-gaya. Sing nomor papat, Gus. Apa-apa pengajian niku istimewa? Soale nang jerone pengajian niku ana silaturahim. Iki sing istimewa. Iki sing istimewa. Soale nek nurut Imam Sulaiman Al-Bujairomi, wong nek nglestarekno silaturahim niku diwai fadilah 10 karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Napa mawon 10 iku nyenengno golongan 5, jengkelno sak golongan ampek nggarakno tambahi petang perkara. Wis sing 6 pertama kula skip mungkin kedawan, barengan sikil kula tambah nemen oleh kode anare. Tak dedene sing enak-enak nggih. 4 yang terakhir. Nambah berkahi petang perkara. Siji wong iku nek gelek nglestarekno silaturahim. Ngeten iki silaturahim. Sing biasa gak kepethuk malih kepethuk, sing biasa arang kepethuk malih gelek kepethuk. Sing musuhan iku iso lungo jejer. Tapi niku ketepaan. Wis kadung lungo yuk yuk. Lah. Lah apa betengge iki nduke? Wis kadung jejer katingali kuatir konangan akhirnya salaman. Lu salaman niki diitung malaikat podo ikhlase. Malaikat ngitung niki wis podo nyepurane padahal oleh salaman lu oleh merekes podo gede. Ya apa kabar yuk? Ya apa pedik ngene. Mari ngene ngene. Tapi sing diitung malaikat salaman niki biasane 20 tahun gak salaman niki dadak ketemu nang pengajian malah kepeksa salaman. Pun buyar dosa-dosa ni wingi wis salaman kok. Nggih. Masalah mari terus gelut mari pengajian niku liya hitungane pisan beda. Sing penting pas wayahe niku gelem salaman. Apa maneh sing wis raket malah dadi tambah raket. Ngoten. Tapi biasa kaya ngeten iki gak ono sak kanca terus nglumpuk sak jejer niku soalene napa wis seru kebiasaane dhewe-dhewe. Nek kula wis gak mungkin jejer kanca kula, gak kuman berkat kula. Kanca kula niku enak ya. Amit Gus, berkat sampeyan cek luwe monggo ngale. Blae nek kula kaya ngeten iki acara pengajian nggih kula salami kula salami kula salami ngali golek engkon sing gak kenal wong e aman berkat kula gak mungkin ngerampas. Tapi sing penting nglumpuk dodon iki padha ikhlase malah dadi diitung silaturahim. Siji wong niku nek selengane silaturahim gampang tambah barokah umure. Oh amin. Gampang tambah barokah umure. Kalau tak anggap injai, sing dimaksud tambah niku nambah durasi. Nopo umure pancet tapi terus ganjarannya ditambah kari pengiran. Yo iso salah siji iso karu, tapi nek aku percaya karu ngoten. Uang iku nek biasa nglakoni silaturahim, iku iso umure sing ditambah karo Allah Subhanahu Wa Taala. Yo iso sing ditambah iku barokai umure sing ditambah. Lho umur niku saged modot ta iki. Lho lha apa gak iso wong sing gawe umur pangeran? Ya terserah sing gawe ta lah, didawakno dindekno jarine. Wong barekan yo kon gak ro catetane jarine. Kati protes yo apa kon jarine? Kati protes yo apa? Lho berarti umur niku saged nambah. Lah nyatane kata iki yang senengane napa jenenge silaturahim tapi nyatane nggih umur 30 sekawan dosa nggih mati. Lho iku asline umure 20. Tapi karena senengane silaturahim ditambah 10 malah 30. Lho kiai niku kudu iso jawab ngono iku. Ya apa arene? Oh, gak ono kiai kesekak niku gak ono. Gak ojo dadi kiai nek ngomong kesekak niku. Oh iya, ya apa kok iso ngono ya. Oh, durung kiai berarti jian. Kiai niku iso ae. Rencang kula iki mboten sampe 3 dasa niku senengane silaturahim ten pundi-pundi malah wayahe budal niku ketabrak praut to. Sedo. Umure piro? 27, iku asline 20 umure. Iku wis diwehi tambahan 7 karo pangeran jarene. Wis lumayan ta dadi. Lho estu ta iki umur niku saged nambah iso. Iso. Mbah Nabi Ibrahim alaihi salam iku tau ditekani karo salah sijine santrine. Mbah. Kula
Benjing niku badhe nikahan. Kula suwun jenengan ingkang rawuh. Areke mungkur dadak ditutno karo malaikat Izrail alaihi salam. Oh Nabi ro nek areke gak ro. Diawe kali Mbah Nabi Ibrahim. Rene bro. Lu plek ya, Pak? Maksud Nabi niku nggih plek karo malaikat ngoten niku nggih plek. Lah nek Nabi niku mboten CS karo malaikat lah terus pas nyampe no wahyu yo nopo? Lah kaget-kaget ngoten terusan. Wong gak atik kula nuwun dah rene. Malaikat mau bejudul ngono wae. Niku lak girap-girap tower, tapi karena wis plek malah wis biasa. Seret lapo, Bro, ngono to. Ditanggleti, lapo sampeyan ngetutno hari iku. Duh. Benjing mati niku. Hah? Sakno rek, munggah ku ade mati. Nggih. Ya Allah, sakno. Lah berarti aku gak usah rono, nggih mboten usah jarene. Mboten usah. Ya wis, mboten rawuh. Mboten rawuh Mbah Nabi Ibrahim alaihissalam. Lho, mboten rawuh niku dadak terus bengi niku ana adike manten niki teko nang omah nggawa berkat. Nah, wau dintosi ketingali jenengan gerah, Mbah. Mangkane cacak niku ngengken kula ngirim berkat niki. Lho. Cacakmu jek urip. Nggih. Lha ya apa sih Izrail iki, Cak? Mosa aku mang dikei brek. Jare mati. Jari. Tapi mboten dikandakno adike, ya gremeng dhewe Nabi Ibrahim. Lho cacakmu jek urip. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus kapan iki matine? Kapan? Dinteni kali Mbah Nabi Ibrahim. Sret. Setahun tambah duwe anak. Dijak sawan Mbah Nabi Ibrahim alaihi salam. Oh, jek urip awakmu nggih. Niki garwa kula, Mbah. Niki yoga kula jenengan suwuk kersane lari niki dados lari ingkang saleh. Ya tak suwuke disuwuk. Ya apa sih Israil sampe duwe anak bareng. Gak mati-mati. Mosok ketelisut rek catetane iki. Sing sampe sak pira jajalan arek iki uripe terus ben duwe anak sowan, ben duwe anak sowan dadi acek rong taun sowan. Pokok gak kesundulan lho iki. Rong taun sowan. Sampai bingung anake sampai titrecek kaya gak mati-mati srek. Dinteni lho sampai akhirnya tiyang niki teko mriku nyowano anake kate mantu. Lho lali temenan Izrail iki. Jare mati sampai sak menika kae cindile lho kaya menika kae ku anake iki sak meni putune katene dadi wong iku. Napa jenenge kate duwe mantu. Begitu pun melaku seret dawane 70 tahun baru putune teko tengene Mbah Nabi Ibrahim alaihi salam. Mbah kula sedo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapan nak nembe mawon sik aku melok rono. Nuniati mboten takziah tapi nguber Izrail kate interogasi. Mumpung jek nyatet yuk kono iki guru ngali iki jelas. Sik aku melok. Nggih. Tumut oleh ngonyok ngoten temenan jek tok pojokan Izrail ngoten. Napa nyeng Nabi? Ah napa-napa. Aku ngenteni sampai tuwek ngene-ngene arene jarene. Sampeyan lali ta. Napa? Arek iki ngono sampeyan ngomong 70 tahun kepungkur iku wis mati. Jari ini pas katene oh mari munggah kuwade mati. Nyatane sampai saiki urip. Lho, nggih. Kula supe mboten mejani jenengan. Eh supe 70 taun sampeyan iki jane dangane. Aku oleh ku penasaran arek iki kapan matine arek iki. Ya Allah, enten tibake Nabi niku ngenteni matine wong niku nggih enten kan. Mboten sampean tok ngoten lho. Cuman nek mriku kan tujuane apik nek jenengan kan ndongakno ancene asli kan. Kapan rek matine wong iki? Kate tak tahlili tapi kok jek ambekan ya Allah kata lho ku mbok didodono lah sampean ben mboten tanglet ten kula oh iya aku yo gak tak jek digoblok aku yo lapo tak anteni sik penasaran aku tadi ya opo-opo arek iki umure ditambah 70 tahun karo pangeran. Padahal jari sampean wis mati bin. Ngeten. Sakjane catetane arek iki mari munggah kuwi mati. Ngoten.
tiba wayahe ngadakno walimah separuh bandane niku didadekno sedekah kali Allah Subhanahu wa taala ditrami ngoten kali Allah Subhanahu wa taala ditrami sowane tenjenengan silaturahim ditrami ngadakno walimah silaturahime ditrami ditambahi sedekah niku modot 70 tahun boten sito. Ngene ku mbok ngomong ta bro, bro sampeyan iki. Aku tuas ngenteni sampe andung-andungan. Lho niku lak enten sedekah iki. Lho lak mesti ngeyel kon. Nggih nggih cuma ono kula santri e ngoten. Kula ngeyel. Sing murni silaturahim ngoten. Lho nek sing murni silaturahim ku Mbah Nabi Dawud alaihi salam. Kurang seminggu sak durunge sedo diparani kalau malaikat Israel. Ya Nabi dalem waktu sampean kantun seminggu alhamdulillah. Oh nek Nabi niku alhamdulillah. Nek jenengan gowo-wopo kabeh ngene. Ana Israel teko misale kondo umur sampean kari seminggu, gak sida seminggu langsung duduk ngono kaget. Ya Allah tepamblas. Kae dikandani matimu seminggu gas tambah kecepetan. Niku nek sampean. Nek Nabi Daud alaihi salam mboten alhamdulillah. Tapi yang ini bro, ngaku ini anu erek rojo. Dosa aku ini jelas akeh nanggone wong-wong ini ki. Yo masuk aku wis berusaha adil, wono e jelas sing gak trimo karo aku. Lah terus aku seminggu kita keliling ya. Njaluk sepuro nanggone rakyatku supaya aku besok balik nanggone ngarsane pangeran iku wis gak duwe tanggungan nanggone padha-padha menungsane. Liling sak negara guys. Silaturahim yo apa rasane terus ana safari raja niku lho teko ten gene omahe penduduk-penduduk nggih seneng kabeh. Yo krana raja niku gelem keleweling lho kira-kira ngoten niku penduduke ndongakno panjang umur napa mboten. Niku sing bahaya. Nggih. Donga niku ngoten niku lho nek donga apik niku nggih dadi apik, donga elek nggih dadi nggih. Keleweling gak krasa. Karena saking gupuin jaluk sepura nanggone podo-podo menungsane sedina rong dina telung dina petang dina seminggu keliwatan rong minggu lho kok gak mati-mati aku Israel ya gak teko-teko apa aku kepadal wis ikhlas kate mati ya nek ngono mumpung durung mati tak tambah oleh keliling tambah keliling tambah gak mati-mati bareng wis oleh setahun. Dadak kepethuk malaikat Israel niku pas kate nyabut nyawane tiyang. Beneran diparani. Heh. Ya apa sampeyan iku jare? Jare aku seminggu mati. Iki setahun. Ya apa iku kok gak kejabut-jabut? Lho pun nyalano kula. Salahe sampean keliling terus. Maksudnya, sampean tambah kata silaturahim yang pangeran tambah ditambahi terus are umure. Kulo wis ngenteni ngene modot maneh, kulo wis kate moro modot maneh. Pun kulo enteni ten mriki gak ngreken jenengan kulo wis sandar ya. Menawa mboten leren-lereno ta lah kok tak parani. Oh nek ngene ya tak tutupne pisan sampai entek. Wah ya gak mari-mari tambahane iki. Lho modot nak jar. Modot. Uwong iku senengane nglestarekno silaturahim iku umure dikai barokah karo Allah Subhanahu wa taala. Senau so misale gak ditambah durasine, mbok sak jam, rong jam, telung jam, petang jam iku isine iki dipadet-padeti karo pangeran karo perkara-perkara sing garakno cukule ridane Allah Subhanahu wa taala. Mangkane ngeten iki ayo dirawu. Gak kuat ngempet melek, wen sampean seneng sampean turu gak popo. Kulo niku nek sing krungokno turu kabeh tambah seneng ngoten kok. Soale napa durasine kulo longi. Lho, krana jenengan pun tilem sedaten pun sak menten mawon kulo tak mantuk. Marian kulo munggah 15 menit setengah jam berkati padha. Mboten mungkin kulo munggah 2 jam terus wah Gusti munggah 2 jam rek berkati gedhe no maneh mboten mungkin. Ngeten iki pun pasti kaya ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Dongke, ngene iki sing jenenge kodhok kodar niku ngene iki ngoten lho. Wong gawe berkate pengajian. Mosok semerap ngene yaine munggah 5 menit 10 menit mboten semerap, tapi berkati ya sakmunu iku ngoten lho. Niku jenenge takdir. Gak kenek di
Ya muga-muga engko amplope gak keliru undangan. Nggih nek bapak gak tadi itu nek kula nggih bali meneh. Gus gak apa-apa ngomong ngene iku. Nek kiai gak pantes ngoten to. Nggih, nek Gus niku diomongno nek kiai paling bean. Pun sak menten mawon kula nggih butuh didongani kali para kiai, jenengan nggih jelas kepengin didongani kali para kiai. Sing barokah manfaat niku kin sing terakhir niki. Mangkane kin amine sing temenan. Niki kula cukupno sak mini sak jane 10 tak wisi siji ae. Nek kurang sing 9 sampeyan undang maneh. Pun sak menten mawon mugi-mugi enten barokah manfaate. Al afwa minkum mihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.